Yo, maju kene. Monggo. Wonten lagonipun Rondo Kempling. Kempling bawangi jemput sendikani. Ben rambe utang ya marane. Oke. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Katingar nalah tindak wae ora lumpatan. Ora wedi timbang kula nganggur bawangi jemput kula kancani ajeng. Tetep tekan ngomah tuku fresker. Lah ngopo kok? Lah aku tamu ning kono, tamu ning kono. Lah iya, lah jenenge ngestokke dawuh ki ya ngono kuwi. Biasane kan yo khusus ngene awake. Lagi Iya. anu Mbak,
papane jembar dadi Nggih. kono tamu ya disetting sing riko wonten, sing riko ya wonten. Nggih. Kudune ki le maju aja siji-siji. Lah terus? Kabeh maju. Lah terus? Bibi madhep mrono. Oh iya. Iken madhep mrono. Heeh. Kek Rohit madhep mrono. Lah apa rumah samu kok kaya upacara lho. Katanya Mbah Baut madhep rene. Rene. Lho, lah sing penting kan iki. Lah iya, lah iya. Nah, dianggere Lagune rong dipinangkani Iya, lho. iya. Genduk dina santri lulusan pondok isih perawan turun Tahu kesendok. urung tau gedemok kesendok iya sing Ya dipinangkani ya. dipinangkani Nganggo goyang. Nganggo goyang ora le. Lagune kek dipinangkani kok ndak selak jaluk supet neh. weh ora mungkin ono njaluk supet neh Oh, kok bengi. Oh, kok bengi. Mandek sik. Wih, leren. Lagune kon bengi. Lagune kon kok sop. Sone pateni sik kok. Kok bengi. ya maksude iki sing ngaturke engko rada wengi Lah saiki gek saiki ya ngaturke apa to apa Oh, urung saiki to, Leng. ora kok engko bengi ke sing Ora arek saiki ngaturke apa? Apa? Apa Penyanyi saiki, apa? Leng? Lagune sing saiki apa, Lek? Anu adik sajenmu pirang-pirang to, Lek Lha, ono. nggo. Ono permen. Oh. Mbok jaluk aku ki. weh ku malah njaluk iki ngopo to aja ngisi. Iki cepakane pirang-pirang nek koyo Mbak Fitri ku sajene komplit. Nggih, Ini komplit. Iki cepakane pirang-pirang ono Oh. permen roti. Oh. Ono nganu permen roti. Jaluk ya le telu. Lho kok Wah, ora ngisi-sini. Sin aku. wah ya baleke no Mbah kudune ora Balekno siji ya, Lek. Sing loro takoni, Lek. baleke kok siji ora kabeh ngopo lho lho iya kuwi ana roti barang ana kuwi sing sari kepala kuwi lho Sari Sari kelapa. kuwi sari kepala Kelapa. oh iya Ora. Weh, Rohman Rohit ya enek. apa iki Roti Rohman Rohit. kae rumah ora nggo rohit Jenengan request lagu napa? Nggih, Nah, iki iki sing sing nanggap nimbalin Ayo, no. jenengan, sing nimbalin jenengan. Pak Arianto napa Lagune napa? nggih Senenge lagu napa? Monggo rembakan rumiyin nek kedah Pak RT rawuh kula rawuh. weh kayak kaya musyawarah meneh lho Rembakan lagu lho. lah iya Lagu napa napa, Pak? yo Ya. Derek gua ampun derek kula urip kula nipun susah jenengan malah hop, derek hop. kula. Maksudnya ora kok melu nang omahmu ku ora. Anut yo, anu katresnan sejati. Oh, iya. Biar tresnane utawa cintane selalu sejati. Heeh. Ayem-ayem toto Titi titi tentrem. tentrem. Sakinah mawaddah Dah warahmah. Kon saiki permen iki. Walah iya. Permen entuk ta ki? Weh ora oleh kok kon masamu baleke. Rasido mah. Lagune katresnan sejati. Janji tresno informasi. Janji tresno disekseni. Seni Kayak bar kuwi diinformasi. Oh. informasi. Weh.